A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih. Ikhlase awam niku ibadah, tapi nek aku ngibadah balesane napa Gusti? Enake apa kula nek nglakoni niki kula oleh balesan apa? Tetep pengen entuk bagiane ngibadah nafsune niku. Mbah ditentremna, mbah digampangna, mbah ditambahi donyane apa piye? Niku mesti enten. Karena kula jenengan tesih ikhlase wong awam. Wonten nggih. Moga-moga munggah dadi ikhlasul arifin. Nek ikhlase arifin wau apa tahrikuhum wasakanatihim, obah karo menenge niku diobahke Gusti Allah. Saged nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sir putih araning wesi, tersarung araning wajah, panglemes ana sajroning ciptaku Allah jumeneng ana sajrone telenge atiku, mubah musikku saking ngersane Allah, hirnahu araning suara, wahabnahu araning mimis, asalmu banyu waluron, asalmu banyu mulih dadi banyu, semburan piur adem sak tibane, den dohaken tibane adoh saking ngersane Gusti Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apal? Ora. Ya wis sing gampang wae. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana ya Quddus sahil lana bil fulus, duit abang sing alus-alus. Allahumma amin. Wis jajalan niku wis sing akeh tenan, sing akeh wis ora wirid liyane kuwi bae sabedina. Ya Rabbana ya Quddus sahil lana bil fulus, duit abang sing alus-alus. Ya Rabbana rasa suwe-suwe 40 dina rasa pegat ora ana buktine. Napa nggih? Lah kuwi lho sing mari urung nglakoni ora dibukteni sik. Paham? Jajalan dikit. Jajal. Ngene tenan lah ketagihan. Oh iya ternyata Allah kasih ngangel. Nggih. Tapi syaratnya kudu sedikit. Donga Jawa ora cocok, bahasa Arab malah ra enak, ora apal. Nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kakang Nur Cahya, roh ruhani, roh rohmani, roh jasmani, roh hayawani, kaki tumekaning bapak manjinga marang awakku, aku njaluk duit kanggo ngecor. Terserah jenengan, aku kanggo ngecor, minggu ngarep arep ngecor wis mulai ngawati, aku yang njaluk kanggo ngecor. Saiki rungana gak ora apa-apa, sing penting wayahe ngecor. Sesuk ngecor sore nembe teka ora apa-apa, sing penting aku njaluk duit kanggo ngecor. Alhamdulillah wis ping loro. Wis ping loro, bruk-bruk. 4 juta 8 iki kok 4 juta neh, pasir split 12 juta. Sing pundi? Embuh. Sing penting aku njaluk duit. Kanggo apa? Kanggo ngecor. Gitu. Beda apa? Bapak kakangku kun fayakun, tanpa syahadu qudratullah pan ingsun, pinayongan ingsun dening Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apal? Ora. Apal beli. Nek apal mesti jenengan waca niku. Bener. Nek jan apal mesti mbok wiridke saben dina.
wacana sepisan beres akeh pisan ya Rabbana ya Kudus pisan Kakak Nur Cahya pisan baleni neh bismillahirrahmanirrahim ingsun anyipta ibune Nabi Yusuf Dewi Ruhillah Raga Sukma Raga Jaga Allah Jero Allah kula nyuwun cekapipun ingkang kula sandang lawan ingkang kula pangan iya cukupa ingkang sira sandang lawan ingkang sira pangan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Semoga ridha Allah ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sallimna wal muslimin min afati dunya wa din. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbana shaghira. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.